Matane tendi pegawe Mas aku dikon garap sawah ngene tok lho 3 sasi ora rampung piye iki jane. Lah, Weh, piye bos? iki piye maksudnya? Lah piye lan? Ora iki lho sawah iki lho wis 3 sasi rek ngger bentuke ngene iki tok iki lho. Kabeh wis tak cukupi modal, alat wis tak kei kabeh lho iki. Lah kowe iki lak takon tuku laptop to bos, malah ora mangkat-mangkat, lah ya salahmu dhewe. Ora ngono tuku laptop dienggo apa maksudmu? Ya tinggal garap sawah iki. Garap sawah rek nganggo laptop nganggo piye iki maksudmu? Lah saiki kan wis zamane nganggo aplikasi AI. Ngene iki lho bos, rencanane tak gawe ngene iki lho sawahe. Lah iki tak garap nganggo HP, mulai dadine gur kaya ngene iki. Lemot. Sawah iki mbok garap nganggo AI ku mau jaremu. Untuk anggere iki tok. Mula kuwi kita akan tuku laptop mergo tak garap nganggo HP dadine wis gur ngene iki. Karepe ya tak gawe ngene iki lho bos. Cepatan tenan iki lho. Lah kancane iki lho rasa nganggo AI iki Mas aku wis panen iki lho deloken ta. Piye no kowe iki? Lah iki barang iki lho, iki karek mbok encepi wineh no wis tukul pari apik lho panen wisan. Ya ngono kuwi kesuwen oh bos. Kuwi cara lama. Cepet ya nganggo laptop iki mau. Ki nganggo aplikasi AI kan internetnya cepet nganggo laptop. Nganggo HP lemot. Matan tenan iki. Wis saiki piye penake? Penake tuku rondap bae kesuwen. Lah apa rondap? Rondap diombe bareng-bareng ae. Lah suwen ndelok. Wis minggat kok kono wis. Kok yo ndrogok ngono kon negara. Alah, emosi. Ora kodak ngono koe matane tenan.